Waktu bilang-bilang kan kemudian kalau orang lah melas pengantinnya kalau tak idakan ganggu ya ngomong sih masalahnya kita kan biasa dari pengantin iya si iso lah wis pengantin bodoh ngatur kan siang kan gareng untuk sawan ada pola tamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu-tamu undangan saking Bapak Basri sakeluarga menika Bapak Basri ing dinten sapunika kagungan hajatan mantu kita Basri mantu putra putrinipun ingkang setri nggih. Nggih. Muga-muga kula piyambak niki gareng sak kanca rombongan Kubak Kepang nggih kula ndongakaken muga-muga panjenenganipun diparingi sehat waras nggih. Amin, Allahumma amin. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Tapi kan artine sakinah. Sakinah ya tanggaku. Ya bener tanggane Kak ning artine artinya sakinah angger sedina duit disaki ku wis genah. Oh kayak gue ya disaki genah ya sakinah so kayak gue kan jadi orang itu anak-anak kamu itu apa ya iya jadi sing jenenge kewajiban orang itu gue kepenak jane masak yudu pegawai orang dan umbah-umbah yudu pegawai orang itu iya kewajiban itu wis siji takwa kali Gusti Allah ping pindho manut kali sing lanang dene ora kaya bojoku lah ning ora dhisik Kang dadi umpamane di pertanyaan sing lanang kono bapak kudu masak kudu manut sing lanang umpamane kon masak kon sing lanang ya kudu masak kayak gue mulane dadi wong wedok nanti kalau bakal masak ya wong wedok ngakeke pada ilmu kendut masalah anut asin dicicipi dhewek. Iya. Berarti tak jelas ya. Masak umbah-umbah ki utuh kewajibane wong wadon. Kewajibane wong wadon kuwe siji takwa kali Gusti Allah, ping pindho manut kali sing lanang. Dadi umpamane diperintah bapak manut, ya gue iki sapa manut. Sapa manut diajakan sing lanang apa manut? Ya kudu manut. Luming sakur kok bojone.
mantan EPK ya. Dia kira wis tulis orang anak ayo dilatih tembangan apa? Tembangan maning. Hebatnya kan pada metu Mbak Sulis, Mas Yuda, Mentun, ono tuh menjogetan calon salian. Betulnya siapa anak? Anak tenang baik. Ya wis tidur di Sing sana. waktu itu weekendnya mengkok. Ya, kalau nape kabeh kata-kata bekedon man gue sama untuk ngene. Diiringi lagu. Monggo Mbak, sama macam iki. Yang campur sarian. Ini mau terus kok. Iya. Oh ya, sampai sore ya. Yeah.
Bisa